urip tiba. Kulon won. Iki mau rah-rahane iki aku iki ke pasar Cepogo. Goleki alamat. Mbok iki nek spelane ngono, mosok ngomong dhewe. Ke pasar Cepogo. Cepogo. Terus arep neng Kadipiro. Terus aku oleh jejibahan. Jejibahan apa? Oleh jejibahan untuk gawean. Dikon wegal. Wegalan. Iki bener griyane Pak Kartolo. Pak Kartono. Oh, napa lo jenenge? Wingi Pak lo, Kartono kowe kok wingi lo nggih Pak nggih. Wingi lo napa no? Wis ganti. No, wis ganti. Lah iya. Tibake Pak Kartono ibu Miatri. Miliarder. Ibu Miatri. Nggih, Ibu Miatri Pak. Iya. Kartono. Anu ngeten nggih Pak nggih gandeng niki kula angsal jejibahan kon begal gandeng. Iki okeh men iki. Api-api. Heeh. Iki sinten sing kersa niki? Angkat tangan sing kersa. Walah ibuke sik dhewe ngajeng sik dhewe iki. Wah, anu weh langsung weh. Oh,
biasane niku ki begal teko langsung dikruyuk byuk. Lah kok inget dumke siji-siji ya. Wow. Neng malah roto kok, Cang Bagus. Sing derek angsal sinten? Kula. Angkat tangan, Rin. Kula, Mas. Nyuwun Pak Kartono dhewe nggih, nek wangsul. Nyuwun Pak Kartono nggih. Anu ki niki gandeng. Lha iki siji nuk. Nggih, kisah ngomak sesuk ya, Lek. Nah, nek 2000 sik nek. Perkenalan sik namanya siapa? Singo. Singo. Melsa. Melsa niki sesuk ge sang omak nggih. Kon ngiseni mi rondok. Nggih. Wis mulai. Pak Kartono sampun cekap nganu jijiban kula kula tak lajeng golek dagangan mulih nggih. Saking nama Madawarma ya, Dimas. Bojone Joko kuwi. Bojone karo Pak Jaran ra iso mbok nengne ae lho.